Sadoh e. Pemocet jauh tak tantangi ijen do ijen kok. Ha iki padha karo Kresna iki ngedu kowe karo aku, Truk. Ora perkara ngedu ning kowe iso ngandani apa ora. Walah, seme. Ha piye iki? Iki kowe iki. Truk, sadar. Piye sadar piye? Kowe iki didu Silung Prabu Dwarawati iki ya ora ngerti jane bapakne awake dhewe. Terus kowe kok takon aku, men kowe karo aku sulaya, terus dhek lunga. Ae pancen Watratu pinter, termasuk licik ya kae. Mula kowe karo aku rasa dadak bentak sirah, rasa dadak padudon. Saiki ngene, piye? Mampir ning Karang Kadempel sik ngleremke rasa. Heeh. Mun wis lerem rasane goleki bapak wong loro meneh. Oh iya. Wektune ming 2 jam